tapi sampe delok iki carane masang pintu kamar mandi iki model ngene iki. Ya. Jan tak antenane jan tak dipasang sih. Iki jane sing iki. Nah, iki manggone nang dhuwur iki. Nah, iku nang dhuwur. Iki nang dhuwur, iku nang dhuwur. Nang sing iku nang isor. Lah lha kok tambah diwalek koyo ngene. Loh, iki